Dadidadida, dadidadida. Jane ya kae lelek nemen lho aku atik ngene. Ngono kok kabeh ben-ben ae dadi jabat direk. Mosen asli wis dadi dukun iki. Gombol demit ae. Ketok manis kan saiki. Gak ngono nek kok cek sepi nih kampung iki. Gak ro Agustus ta iki. Nah nikah Karang Taruna iki. Umbul-umbul gak dipasang, lampu gak ono. Wis gak ngurmati jasa para pahlawan belas ya. Oh no. Ngene mosok yo kudu turun tangan iki. Wis. Tak golane sik arek. Wagal ya ini cara ibuku ngerti ngono. Waduh wis bacaan pitung bengi. Dan nah di kabeh arek. Cacing nang di kabeh. Kan mau serong jam mau ngeduk-ngeduk ini. Duit rek. Masuk ini. Sok itu kopi gue. Apa ini? Apa tadi? Masalah lapo layar ini. Hei, ngising yo. Ngising. Rasa main kira kucing. Ngising nang lemah. Kayak kucing anggodoku ngono. Anggora. Oh iya Anggora. Golek cacing, Mbah. Gawe apa kon niku? Ya mancing lah. Kan tani wae aku. Ngomong manuk golek cacing ae kon. Delon iki lho kampung iki lho sepine kok ngene iki lho. Apa iki? Ya apa maneh? Ate diapakno, diobong ben rame. Iki gak ero iki ati Agustus iki. Terus, Gak ono lomba-lomba, gak ono ombol-ombol. Kon gak kepengin nyenengno arek cilik-cilik kon. ya kepingin. Ya wis lho, nanti arek kartare gak ono kabeh. Sik ta labu sih atik lomba bareng, Mbah. Lha yo menghormati jasa para pahlawan, Rek. Delok sejarah ta. Sik ta, sampean lapo takok lomba bareng. Lho, kan gak ragu kon. Karo lah, sampean lomba bongkring sih. Aku jadi Ultraman. Oh, pas. Sik kenal, sampean sapa? Aku iki saiki dadi RT. Wis sejak kapan? Duh, sejak aduh hari iki gak ero belas ya beritae. Heh. Lah aku lak wis dilantik iki mau, lagi meeting aku iki mau ambek Pak RW. Pak Lurah lho gak SMS. Oh niku sapa kon niku? Kok ngongkon-ngongkon SMS lurah iku. Lho, warga, yo di SMS lah. Wis saiki celun arek-arek. Ndang, golekno iku. Sik, iki ono duwe gak? Kok nyeluk angger nyeluk. Lek dhuwit ae kon niku banter kon niku. Iya iyalah, wong kene iki opo rek? Gak ono duwe yo. Jabat lagi sedino. Nek pajak Akeh duwe. nyo, ki. Gawe tuku bahan-bahane. Gawe Pano lomba, bahan bangunan. Yo gawe lomba lah. yo 400 ini. Kayak lomba tok lah. 400. 400 Mbak, ya Allah. Oh yo 400. Yo, iki kayak lomba tok ah. Perasaan aku mau nggawa. Oh yo 400. Oh. Yo iya ambek mangane barang. Kan ono bayarane panitia. Sing kok gampang kon niku bayaran tok ae kon niku. Kok aja diblantik lho yo. Mlantik duit cilik ngene rugi ambek dosa mbah. Modelmu. Wes sekolahane. Yo. Ini kita ya lo. Telepon ngajak main sekap kata kotak-kotak. Sono niatan batalan aku. Tak rapi nang ini. Dari main kok. Kok gak wani ya ini. Mari kurang siji. Bu kopi mantep paling.
baru kopi gayan dhewe luwih enak digawekno bojo jare ngono. Ini daripada ngenteni suwe-suwe tak main dhisik lah karo latihan. Nah. Iki ngakno jaran ini. Kok. Sekat. Kok iku lapo? Main ngono lho. Main apa? Lah iki gak madelok ta. Lah kok dhewe, main kok dhewe. Lah kok ngenteni awakmu kesuwen ngono. Aku gendeng ngene iku mosok main ngene. Tapi opo mbek latihan. Latihan main. Temen kon. Aja. Sut sik. Sut apa iki sik? Ya sapa sing mlaku? Sut Jepang ta sut Rafia. Jejer ngono. Dua pertahanan. Iya, masuk. Gaweane wong males sih. Lho. Kok iso iki lho? Kon lapo mikir kayu? Lah kok lapo rene? Golek kon lah. Gawean. Wes yo ono butuhe iki. Iya. Aku mau oleh mandat, Cuk. Mandat apa maneh? Teko Pak RT. Sopo? Mbak Pungkring, dadi Pak RT kok. Bapak kon paling ono ae. Kandhani kok. Kon iku paling nek sowo. Aku dikei dhuwit kok, kon blonjo. Duh, angele. Tambah kuru padahal. Bukan daging ae. Yo. Ayo. Kita iki. Nggih lomba kok. Lomba apa? Sembarang kok kon ngatur. Blonjo ya? Pesertane. Setai kok gampang kok aku sing golek. Ya wis. Apa sih? Lomba apa iki? Sembarang lomba arek cilik-cilik lho. Oh ya aku tidak. Ya wis. Makan ayam ae. Ayam. Gak cukup iki. Ini sing Kayak apa? aku ya blonjo lah. Mesti. Ketemu nang lapangan kono yo, pinggir warkop lho. Ya wis. Iki tuku buah. Ngerti kan? Buah sing anu lho. Wis engko es, gampang lah. Tuku sik es. Ayo. Ya. Ayo, sapa jenengmu? Bondan. Kok lemu Bondan? Iya mangan terus. Enak. Ayo, enten ngono, tak celuk. Sapa iki? Adit. Kok kuru? Gak tau mangan. Weh. Mano? Sapa? Rafli. Oh, Vi. Sidan. Sapa? Sidan. Sidan. Sapa iki? Dika. Dika. Ya, selit. Dika. Apa ngomong terus selit? Dika selit ngono. Dika selit. Iya. Adli. Ayo cilik dhewe iki sapa jenenge? Sapa jenenge? Niki. Niki sapa? Alfaril ya. Ya wis. Kon duduk nanti kepanggil ya. Lomba apa iki kok? Lomba makan kerupuk, balap kelereng, balap karung, nyekel welut. Iso ta iki arek cilik-cilik ngene iki nyekel welut iki. Oh, cilik-cilik ngene iki wis welut. Sangar. Ambek lomba mewarnai. Oh, semua apa lomba mewarnai itu? Mewarnai kehidupan orang lain. Oh. Wes Dang, dia arek-arek Karang Taruna iki. Ya wis mari ngene lho. Iki lho disiapno iki. Ya wis. Nanti mau bagong. Golekno. Bondan. Anan, ngene, Bondan. Adit. Ya, Adit. Rafli. Zidan. Zidan. Oh, wis mari kan. Dikalit tuh. Adik. Asli, dikasih elit. Oh, korek. Suwene. Mangono. Yo, iki lombae ganteng-gantengan. Biasae. Ganteng-gantengan. Dadi mangan iki kudu iso mlebu. Ambe, gak oleh dicekel tangan. Yo, masuk yo. Siap yo. Yo. Ayo cepat. Ayo. Biasa ae. Loh, baleni, ayo.
Ayo. Ayo, Ayo. Ayo. Coba deh. Iya. Ayo. Ayo. Kamu coba. Ini cari ganteng-gantengan. Lamboy. Coba. Ayo. Apa? Ayo. Ayo. Sok gak. Mari ini lomba apa lho? Nganu Pak RT. Apa jenenge? Kan tak tukokno apa? Apa sih iku Pak RT? Melon. Uduh. Karbis. Srikoyo. Gedon Srikoyo. Gedang apa? Papaya. Iya, papaya. Iya, papaya. Kates. Iya. Iku dadi engko kates iku engko diseni dhuwit berarti. Oh. Kira-kira masuk ah? Nyokot dah. Di apakno iku kates iki? Ya diseni dhuwit. Diseni dhuwit. Dilebokno. Duwike dilebokno kates. Ujuk katesnya dilebokno dhuwit masa ya iso. Ayo, soalnya macam mana? Apa? Saya lomba selanjutnya. Oh. Ayo, baris sih. Rambutan sih ya, Gong. Iya. Kingko rambutan yo, ojo lali yo. Yo. Ayo baris sih lomba Temenan lho. selanjutnya. Yo. Amanah lho iku. Ayo baris mana? Iki masuk iki. Gong. Sukono mati, Gong. Silino. Emang ngono, Cak. Tusun. Ojo ngawur. Yo ngene kan. Wes sithik ae. Ngapet ngon. Sing akeh ta cucuk ngono lho. Aku Trauma, kasus pembunuhan ini. Tusuk-nusuk. mutilasi. Diramu apa iki yo? Paling gawe lomba mangan nih. Gasak ae suwe. Mateng. Gue. Wis ngene lah. Konang Pak RT. Iya. Pak RT, ngene iki lho Pak RT. Iki jenenge pepaya makan duit. Walik apa? Cabut koin teko pepaya ngono lho. Carane ruga Pak RT. Carane. Oh. Kuat. Lah gendeng ngono. Gaplek. Mesum ae. Bayangin Pak Pur ngono lho. Endi toples Pak? Pak Pur ae. Endi lho sitoke? Kono. Ples. Ayo. Kok nggawa tempe? Lah ayo sih deka iki, cari lomba. Bos. Bingung arek jatane sesuai. Mau cari kon ngeramut, diramut salah maneh. Yo ngawur iki Maksudnya diramen iki lho, Bles. Lah. Itu kok ngene. Sama mama. Oh niku. Wah, kon arek-arek iki kon ya Allah. Ngomong oleh dicek ngono. Lah. Ini ya. Serius. Assalamualaikum, aku Toples Borlus. Aku Telo Borlus. Kok Borlus? Lah aku Pakong Borlus. Aduh nanggung jalur dukungan ya ora yo, karena tanpa dukungan kalian aku tidak opo dengan cara subscribe nang isor iki. Like. Caci makin sing akeh nang kolom komentar. Nah, ojo lali di-share ambek diomongno ning ya. Karena itu sebagai cara untuk mendukung kami akan tetap terus berkarya dan menghibur kalian semua. Wes, aku gak ada ngomong rek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.